spesial Bunda Tolu. Bunda prasmanan goyang dulu. Juragane bakso. Masukane. Roro jograng kowe pancen ayu tenan. Ora moga yen aku nandang kasmaran. Pas padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko kendil kowe aja kumaluku. Barang iku aku durung rampung nilapati nang Mas Prabuku ora kang seda laboke ana segoro. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Rara jograng manuta sora Bunda Tegarwa. Iya kandung aku duwe bekono candi sewu sawengi kudu dadi Kaya jograng panyuwunmu tak turuti. ayo yo Tolu tarik Rara jograng kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja kumaluku. Barang iku aku durung rampung bela mati nang Mas Prabuku malah seda laboke ana segoro. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen kowe lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Rara jograng biasane manuta Bunda Darma. Iya Bandung aku duwe bekono candi sewu sawengi kudu dadi Yo jograng panyuwunmu tak turuti. Nggih matur sembah nuwun bunda-bunda cantik. Ya, kami ucapkan selamat sore, selamat datang kepada beliau yang terhormat Bapak Haji Sukatman,
Ketua RW 06 Rusunawa Penjaringan. Sekali lagi yang terhormat Bapak Haji Sekatman beserta stafnya, kami ucapkan selamat sore, selamat datang, selamat menikmati dengan yang telah tersaji. Hibur bersama dengan campur sari Sindolaras. Asik. Lamun waros liramu ati iki anane tansah regu rasa tresno kang tak endem katan obah ati tan bisa jenjem Pak Tri lho. Walah. Sak pupuh nek Mas, sing nembang ajenge Pak Tri. Ya. Diku jeglok. Monggo Pak Pri. Tambahi sak pupuh nek Mas. Oh nggih. Ula sawah sapa nyebut tanpa obah atiku wis kabinut Sae bagus rasaku mun bisa jajaketan siramu Sindolaras
bisa tresno wis inodrade sadremo kampani Bablas kayak GWL